Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas. Iki aku sapune khusus kasur itu kehilangan jejak. Bondilik ning ndi pemirsa. Dadi aku terpaksa nganggo sulek alias kemoceng. Gimana ceritanya kan aku adusi anakku guys. Kuwi ono paketan. Kuwi memang Mas Santo wis ngubungi aku. Bu, aku mumpung duwe saldo tak nyicil pesen polybag. Mbok menawa nek aku ono prei suwi, ayo bercocok tanam. Mbok rencana iki apa bercocok tanam apa aku gak mudeng guys yo. Apa ngono nek aku ngono pati iso tuku, cuma memang aku sengaja supaya ben gak kakean galon, tak nggo pot, tak manfaatno nek perkara tuku pot di toko iku yo sanggup-sanggup ae. Piro le pemirsa? Paling yo sing tanggung-tanggung yo 20.000, 30.000. Cuma memang aku pengen memanfaatno galon. Soalnya kan aku nek beli air mineral itu untuk minum, yang kalau untuk minum tuh pakai galon sing sekali pakai, guys. Terus untuk masak isi ulang, untuk mencuci piring, mencuci baju pakai air pam. Mau ceritane. Oke. Ini aku apa jenenge mau unboxing. Kok abot ya, guys? Tapi lucu, yo. Ditulisi rumah tengah sawah. Ben gampang kurire pemirsa, terserah lah Mas, penting sampai tempat ya. Tapi alhamdulillah selama ini aku pesen ataupun Mas Anto pesen ditujukan rumah Kapuan, kuwi selalu nganu pemirsa, selalu tepat sasaran, gak sampai nyasar. Yo awal-awalan telepon aku, takok aku, Mbak, Mas sampeyan ku ndi le, Mbak? Wah, gampang mbok Mas aku ngono. Kapuan paling tengah-tengah nek apa nih, Kapuan tengah nek ini guys. Unboxing polybag. Dan nek polybag ya ora apa-apa sih, malah apa ringkes genjong-genjongan. Cuma aku mumpung aku wis satu tuh mumpung ana lahan juga. Polybag tanaman ukuran 40 x 40 cm ada 10 lembar. Oke, 10 lembar, guys. Oke, kita buka ya, guys. Nek bibit ngono gampang pemirsa. Aku iki wis mulai tukul wae, cuma kemarin Mas Anto tuku pupuk. Lah aku takok takrane piro. Tuku pupuk ndelalah. Tanamane ogak cocok do mati, guys. Yo geton aku. Saking getungnya, saking ilfile aku mau ngonten. Sedino. Iki polybagnya ada 10. Harganya piro yo guys yo, aku lali Mas Anto iki. Harganya aku ora paham. 40 x 40 itu ngene guys. Gede. Jadi gini, emang keren nek polybag sudah ada lubang aliran aire. Jadi gak bingung anu guys, gak bingung apa. Berarti nek galon kan aku harus melubangi, soalnya kan harus ada aliran air keluar, gak boleh kebanyakan juga gak boleh kurang. Kok nek agak ana lubang pengeluaran air untuk menyirami tanaman, engko bisa busuk. Lah kuwi wae anu sing mati, padahal yo aku ki takrane pupuk ki mungkin naik aku kakean apa piye guys yo. Nek tak delok ki yo ana sing urip, cuma dari hampir 90% itu mati. Mati ini kena apa aku yo bingung guys. Apa ora cocok apa piye, apa karena cuaca. Ku ya ono sing urip tapi ono sing mati, ya gak semuanya mati. Berarti kan yo gak salah pupuk, salah aku nakere kali ya. Jenenge wong amatiran guys. Nah, polybagnya segini pemirsa. Ini untuk bibit buah kelengkeng bisa. Aku ki gak endorse lho yo, gak iklan lho yo. Bojoku dhewe iki sing pesen guys ke aku. 40 x 40 segini, ada 10 lembar. Kapan Mbak Eka kita name? Aku isek
Iki soalnya ngasih pesen Mas Santo ape ijat dhewe dadi aku gak wani anu guys. Mbok HP tuku bibit apa ora ro. Jare pengen ijer kelengkeng Mas Santo. Kuwi lek ku duwe bibite apa mungkin Mas Anto golek bibit nang cepu yo gak ngerti guys. Mumpung ngono lah. Nek iso gua kan iso di bagi-bagikno dulure kaya aku nek iki gedang mateng ngono ku tak pasrahno mae. Sak tuntu yo ora ngarah dipangan dhewe yo wareken blenger. No dadi pokoke aku duwe apa tak pasrahno mae engko dibagikno kiwa tengene. Kok gedang ngono kuwi. Dadi kan sing tak tujuno tetep mertuaku lah guys. Nek panenan wage mae engko dibagikno Mbak Isma baru misale ngono. Jadi nek ibaratnya kita naik cocok subur loh, kenapa enggak ngono. Soalnya juga aku incer waloh ki insyaallah ki incer gambas alias oyong ki tak urip muga-muga ya urip. Nek urip kan lumayan ya guys ya lumayan kuwi iso dienggo sayuran dhewe engko nek akeh panen iso diweno dulur mertua mbok de lho guys. Tuh tak taruh sini aja pemirsa aku nek Mas Santo mulai programnya apa lho kok program pemerintah. Tonggoku panen pisang jadi pisang raja. Pisang raja iki enak. Nek dinggo wong-wong hajatan ngono lho guys. Dah tak simpen nang bufet. Kita simpen. Nek Mas Santo takok kan. Wis piro regane pemirsa? Mohon maaf aku yo lali soalnya kene udah tertera soalnya Mas Santo iki transfer gitu guys. Guluku tak wedak gatel. Ki engko anggere mulai magrib tak semproti marsal pemirsa. Ora ngono juju nganti mripate banget kabeh. Anu, ibuku tak ceritani, ibu gremeng. Lah kok iso ngono le, Nduk? Iku ning ndi ae? Ya nang mambe ayahe. Dolanan jenenge kewan miber iku piye lah, guys? Kewan miber iki ora iso mbok salahno. Kewan miber. Kewan miber pemirsa. Iki tanduranku yo nusul mati. Sik. Tak coplok sik anu tripodku, guys. Iku wis mulai anu pemirsa tak kamera belakangnya ya guys yo. Wis. Iki aku ngontenku sore guys. Wis mulai jam 5 tak nyalano. Kita orangnya ora tak tutup ditotoli pitik soalnya kemarin tomatku yo ditotoli pitik guys. Dia sing wahin dia. Lah iki ketoke yo gambas oyong nek walo iki guys. Iki waloe urung berhasil aku gak ngerti. Iki ceritane iki liar lho pemirsa. Tak sebar ngono ae kayak budiku kae lho guys. Oh. Kanan ndi ya? Wah. Iki kangkungku yo wis tak petiki. Tak nggo kulup lho. Lho iki kek bar disemprot ngene neno guys lho. Oh alah. Oh. Terange wah. Iki boh iki tomate. Tutup dulu ya. Aku yo ape toto-toto ape. Dan sik. Terima kasih nonton kontenku. Aja lali like comment subscribe keluarga Mas Goplem. Aku yo ape ngombeni obat anakku guys sing alergi klaper lho. Niki engko nek suruh petang. Wah. Terima kasih ya pemirsa. Aja lali like comment subscribe keluarga Mas Goplem nakoni Mbak Supro sing akeh dan jangan lupa jaga kesehatan, cuaca tidak menentu. Oke, masuk tabrak Allah, aja lali bismillah kupon akan bersepro sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem. Oke, guys. Udah. Kucingku tak keimangan. Apa, Dek? Haha. Wis, guys ya. Udah selesai. Gomblokku masih
di mana-mana gombloke, soalnya nggak kering guys, gombloke nggak kering guys. Kita tutup selawang itu bisa sore ya. Terima kasih ya sudah ditonton. Loh. Kurang pira? Kurang sak menit atau kurang pirang menit iki? Aku pesen online itu ya ora tau guys, sampai larang, kecuali nek pesenake juga gak apa-apa sih. Saiki rata-rata bakul pesen online terus didol neh ora apa-apa, malah apik. Nah, aku untuk saat ini yo pesen-pesen yang penting kayak nukokno anak-anakku, misalnya baju apa, alat tulis apa ngono. Deh guys, tak tutup. Apa ya sing urung yo? Sirahku ngelus separuh ya pemirsa. Yes, tetap semangat dan jangan lupa like, comment, subscribe keluarga Mas Gaplem. Oke.